Man dadi bayangan yen bengi dadi impian. Reper apa kita lagi? Kaya katon, kaya kedelek, kaya ganjel bening mata. Wah, rombongan BLK berarti. Barang digrayang laka, disilak nyabet. Aja ngemat, aja ngontang. Orang. Kula demen ing sampean, Kang Mas. Tapi kenapa cuman dadi batur pelampiasan? Suaranya mau orang samar orang paling. Berarti bocah wis parek. Cuman rekayasa orang no kanggo memian ugran sing nyuwun lagu lagi itu yang disebut di kaya sandiwara mong rekayasa sampean demen rabi neneng luarani sampean bobolong Kang Mas bohong lihir kupu-kupu sing lagi tekan mertamu cintamu sekedar nafsu demen cuma nalika menjebak nyogede papi aim mami nani sahabat Ella member tercinta kaya larang regane sabrang kulening matane sampean seenake sampean nganyang kanggo batur pelan cuma nalika butuh cintamu nafsu sakit ke mana engkau Mimi Nugra sayang sing nyuwun lagu pemirsa sing nonton live sing alim pelampung
biasa. Sampean demangan ning kula mung kanggo tambah ngangguran. Manten rapi ning luaran. Kakak demenok nek senok-senok. Berarti kayak kunun gue, iya.